Iki kanca-kanca karang suwe ora pentas terus dadi kleru. Tekan ngendi-ngendi. Iya. Pamundutan. Meneh wae. Heeh isih ana kembang rawe. Ana semoga nyawiji barang mau kae. Iya. Diaturke sing ngene ya sing kembang rawe sik. Kuwi mengko nyawiji kuwi gara-gara ya iso. Oh, kok sik kon buka WA meneh iki? Kedap. Nah iki. Sugeng dalu nyuwun gending kopi wengi. Waduh, napa ning kopi wengi? Mangke kula TF 200.000 nyuwun nomor rekeningipun. Wonten deskripsi. Nggih, sampun kula transfer 200.000 nyuwun gending kopi wengi. Kula saking Pangkalan Banteng, Kota Waringin Barat, Kalimantan Tengah. Nggih. Kopi wengi yo. Nika lagu anyar Mas Gade. Oh, lagu anyar. Dari Pak Minto. Nika kopi wengi. Nek dereng sakit nggih mengke dilintu sanese. Nggih, kopi kapal api. Digantos kopi lambada. Kopi kapal api mengke mbok pilih wonten mengke bar goro-goro metu. Nggih. Kok menawi? Sampun medal. Nggih, sak menika kembang rawe. Digedruke wong tulisane Agnes gedruk. Nggih. Seneng dan. Nggih. Monggo Mbak Agnes. Dikancani napa mboten? Wah, nggih kancane Mbak Orisa. Berarti tambah Mbak Tatin. Ya, nggih. Piye Beres. Agnes, piye Agnes? Mau ditambah sama siapa? Oh, sendiri ya, permintaan dari penonton sendiri nggih? Oh, sendiri. Mbak Agnes sendiri dulu, nanti biar Mbak Oriza nanti yang lagu berikutnya. Sugeng dalu Mbak Agnes. Nggih, sugeng dalu. Mbak Limbo, Mak Cange. Nggih. Mas Gade. Tidak jumpa. Nggih. Kok rong ujung karo aku? Besok lain waktu. Piye to iki? Tak sungkem aku. Rasa. Oh ndak. Ra apa-apa, ra sida. Nggih, diucapkan selamat ulang tahun kagem SMK Panguti Luhur. Semoga semakin unggul berprestasi. Amin. Semakin mencetak generasi yang kreatif, inovatif. Amin. Pokoknya menyala. SMK PL. Nggih. Sing ngendang arep cium dengkul jare. Lagi loro, Ding. Oh, lagi loro sing ngendang itu. Ora fit, baru tiba jare. Makanya kok ket mau lemes ngono lho. Ah nggih. Napa niki? Kembang rawe. Aku dhewe tenan. Wih, Aku pengen lah, sama Mbak Tatin lho padahal. Aku pengen. Gedrung kan iki mungkin. Ayo toh. Oh, iki lho. Ayo Tin. Permintaan dari penonton terbanyak kamu sendiri dulu. Enggak, ini loh udah diayotin. Enggak, itu kan Mas Agus Koclok. Kita padahal aku kes ora kuat ngedruk lho. Ora kuat gedruk. Alah tetep apik, tetep apik. Sebab apa ora kuat barang iki? Wis tuwa. Ya kayak delang-delang ya. Yo. Alan-alan ya. Nggih.
Iya. saking Mbak Linda Singapura, matur nuwun. Matur sembah nuwun. Le kemayu matur nuwun. Senengane kemayu ya. Selanjutnya isih ono apa mau? Kopi Kopi wengi. kopi wengi. Kopi wengi Mbak Tatin kali Mbak Elisa. Kula nggih dereng saged Mas Gading. Wis pun ngadeg riyen mawon. Ngadeg riyen, sepenting ngadeg ayo sang nyambut gawe meneh. Yang penting ngadeg sik. Penting ngadeg sik terus ya. Sing penting ngadeg. Sing penting ngadeg Mas Nggih. Gading. Pripun? Niki lagune diganti mawon nggih, Diganti? soalnya nggih kanca-kanca nggih dereng Nggih. Mas. Oh nggih. Digantos lambada. Kopi lambada oke. Dengar musik lambada. Elok kan. Langsung joget ya Lina ya. Ya nggak tahu, aku kan secara naluri ya. Napa nih diganti napa? Derek ajeng digantos napa? Apa Mbak? Napa penonton Mbak Bile wonten Ah. pamonditan napa? Dari penonton nih spesial wonten Muntilan. Napa? Ninggal Yo. tresno, Ninggal tinggal katresnan. katresnan. Oke, yang sana Mister Mendem. Mr. Mendem. Mister Mendem karo sapa Mas Jano? Nggih. Ora yo lagune. Ninggal katresnan kalau Ninggal dari penonton katresnan. sini. Oh, nggih. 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 Sing mriko wau Mister Mendem. Mr. Mendem dulu apa ninggal katresnan dulu? Mr. Mendem Mbak Tatin ya. Nggih. Aku mau nyanyi telu. Nah, Nah, diduetkan sama cowok siapa? Milih Mas Gading. lah niku sing ngendang niku. Saya ngendang Nggih. Sik iyongan tangane. bar tabrakan. Karo Mas Jano. Ya, Mas Janu siap. Nggih napa Mas Danu? polainya nek ra ono sing dueti sapa? Heeh. Heeh, Bimo Aris, Nah, apa kuwi ya ora apa-apa. Mister Mendem. Mr. Mendem. Tok Dan gayeng Mas penonton Bimo Aris. ada yang mau? Rano. Nggih, oh Mas Bimo Aris gelem kok. Kurang mendem kok. Lanangin Bu. Ayo, Mas Rizwan. geret wae lah. Ngeret Suwen. wae. Ayo, ngadek ngadek ngadek. Ngadeg ayo ngadeg. Ngadeg sik ya. Ngadeg Mas. Yo dijoli Ah, sapa sing ngedram? Oh, karo koprol barang. Resa aku kon ngedram. Lagi mboten apal Mas Gading. Mboten napa-napa, Mas. Sing penting ngadeg. Yang penting ngadeg. Nah, Nek Masalah si doporane mengko pikir kari. lah iya sing penting ngadeg Mas. Yang penting Nganggo ngadeg. Catetan yo entuk. Nah, kowe njaluk pacarmu sik. ayah Jare tangane loro ngedram. Nah, malah ketutuk engko. Ya wis kok tak meneng. Apa iki diskusi apa iki? Iya niki nembe nyuwun nyuwun apa? Mas? Jaluk teks to. Contekan. Ya Wis, Mas oke. ya. Oke, monggo. Mister Mendem. Aku wis kangen cium marake silakan.
mendem rusak awakku. Yen wis mari kanca-kancane pamiti sapa bagi mendeme ditinggalake. Selamat tinggal kancaku lereno dugal. Tungakno kuat mendem kowe ora kuman. Aku wis kandhas nyium marake jiwaku. Aku wis matur mek seneng kemengken. Wis tak ngaturi yen marake wali. Banjur ngunjuk mir sampean dadi ganten. Ora tak gagas penting sesuatu ku beras. Ora tak anggap penting anak bojo wareng. Namun-namuni nuturi kaya kiai. Ditoke wae yen langgar wis gosor dhewe. Nah, alon-alon wae to, Mas. Banter-banter sila arep nangis. Ojo cekatimu wis tak cukup lelakonmu pancene bener kandhamu mergo mendem rusak awakmu. Yen wis mari kanca-kancane pamiti sapa bagi mendeme ditinggalake. Tinggal kancaku lereno dugal. Dongakno buat mendem kowe ora kuman. Iko lupa. Jas. Matur nuwun nggih Mas Gading. Nggih, matur nggih Mas nuwun. Gading nggih. Wah, jan. Waris nyolong petek tenan ya. Malah sing ngedram edan ki. Sing drama tangane tambah loro ben. Jarine tangane loro. Mengko ora sarung. Ya ini ada salam-salam ya Mbak Tati. Iya, dari mana, Mbak Elisa? Dari Bruder Vincentius Dalijan itu dari Lampung. Ini salam buat kepala sekolah meniko untuk Bruder Toto. Semoga maju terus untuk SMK Pangudi Luhur. Selamat ulang tahun untuk SMK Pangudi Luhur dan selamat melayani di dunia seni juga. Nanti minta dikirim lagu Podang Kuning. Niko Podang Kuning. untuk Bruder Vincentius Dalijan. Nggih, menika sampun. Sugeng dalu Bapak Susanto Sadewo. Nggih. Sugeng dalu sedaya kemawon sepan sing urung disebut nggih ngapunten. Salam hormat juga untuk dalang senior di sini ya, Ki Radio Iya. Harsono. Nggih. Yes. Nggih, kemudian dereke bola Bali ya. Saiki ra nderek. Radija. Nggih, Nggih, menika- tadi Mas Gading udah ke sana kayaknya. Iya, tadi Sampun kesana. kamu mampir Nggih, menika. nggih. Nggih wonten menapa malih Mas Iki Gading? enten melih. Sik endi mau? Ndi mau? Oh iki apa? Buka sik ya. Halo Mas, halo. Ya sekedap. HP-ne kok yo pink ngono lho. Casing tok kowe kok. Yalah ya ora apa-apa. Oh ya iya. Niki halo Mas,
ini saya nek Mbak Elisa mang mriki Mbak Elisa. Piye piye? Niki kula nyebut masalah nyebut mah dosa. Piye ki? Nah niku. Oke. Halo Mas, saya Bruder Leo dari Iya. SMK Leonardo Klaten. Pesan tembang Gubuk Asmoro dan Tembang Kangen. Minta nomor rekening untuk sawerane. Loh, Bruder kok nyawer ora? Mboten sah repot. Bruder. Nggih, Nggih, mboten mengke sah, dipinangkani. Tapi Nggih. nek misalnya ya mbok menawa menika tali asih ya ora meksa. Padha wae. Tak kira kowe ya tenanan jebulane. Padha bae. Jenenge iki yo kan kita enggak minta, beliaunya yang minta nomor rekening ya kita kasih ngono lho. Nggih. Karo jane ya. Iki arep dikirimi rekeningku jare iki. Ya ora Oh, apa-apa, lah iya. yang penting ngirim. Nggih. Yo. Nggih menika dikirim dulu untuk bruder-bruder ya. Nggih. Tadi yang dari Lampung menika minta Kodang kuning. kodang kuning. Kodang kuning. Terus ini dari Klaten bruder minta Gubuk Gubuk Asmoro. Asmoro. Iya. Nggih. Yo dikancani sinden yo. Nggih. Ayo sapa Mbak Orisa? Mbak Orisa Orisa belum niki. main. Iya Mbak Orisa Orisa dulu dulu. maju. Enggak. Tak dibawani ya. Gentenan ya. Nggih, bawa. Ayo kai. Yes, selamat malam Mbak Oriza. Selamat malam Mbak Elisa, Mbak Tati. Selamat malam. Sehat nggih. Alhamdulillah sehat. Maaf lahir batin ya Tip. Sami-sami nggih Mbak. Kok tip ki sapa? Lagi kan parabannya kertip. Jadi SMK itu juga adalah tempat kita bisa eksplorasi paraban. Paraban, ya. Kata-kata paraban itu apa ya? Julukan. Julukan. Julukan untuk teman gitu, antar sebaya. Nah ini waktu SMK julukannya kertip. Tertib nek Agnes. Pak Ijo. Ceplok. Cempluk gitu. Kamu punya nggak paraban? Nek kan gue paraban ra keren. Aku parabane dari kecil tapi ora Apa? ada. Apa Mbak? Picot. Oh, tidak. Oh, Mas Gading apa? Apal ya aku kok. Iya. Gak ada yang punya nggak paraban? Gabing. Apa? Gabing. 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 Gabing ki Gabeng apa? itu apa? Ya gading. Oh, gading. gading. Parabannya. Gue kae sing anu sing ngedram Bing. kok. Gabing. Gabing. Gabing Pak Pubing ngono jare. Oh. Iya wih, wangun-wangun toh paraban tuh lebih dikenal bahkan kita sampai tua gitu. Kowe sapa? Hah? Elisa sapa? Aku ki mbiyen apa nggak tahu ya? Apa Mbak? Bici ngono. Bici itu bahasa Inggris. Apa artinya? Elek kuwi artinya. Ya, tapi ya dulu namanya paraban sendiri-sendiri gitu. Misalnya namanya apa jenenge? Tup, jadi diundang YouTube mergane Mbak YouTube, ngono kuwi YouTube kayak gitu. Ono dhewe-dhewe. Kowe Kertip iki nek kertip apa? Sejarahnya karena apa? Kertip karena biyen kan ono kae lho Mbak, jarik sing ono prodone. Prodo itu apa? Prodo Meling-meling. Oh ya. Meling-meling. Kayak gemeling-meling. Tapi itu. kan aku ora dandan ngono. Oh, iya. Kayak keringetan tak ngenek-ngenek kayak ki nganu apa? Keluar rontok warnanya. kayak rontok. Nah tak nggo ngene iki. Kabeh neng rai karena aku keringetan tambah Iya. kertip-kertipe kabeh neng raiku. Oh, jadi mergo wajahnya Ah. bersinar kertip. kertip. Oh, iki kaya iki Hafi doh. Cimu. Cimu. Kenapa kok cimuk mergane apa? Ya. Orang ngerti. Wes Nek pokoknya nek mbuh sing lah kayak gitu. cimuk-cimuk. Sejarah iki mbuh. Aku ya nggak tahu kayak gitu. Mas Kezian ki yang duwe paraban Apa? toh? Apa, Sing Mbak? ngenai Pak Eta. Apa? Biyen almarhum Pak Eta. Apa? Genjik. Ketoke apik dhewe kuwi. Tapi Dari malah dadi semuanya. ladilan kondange. Iya, dadilan kondange. Mas Kezian. Ya dibawani ya genten-genten. Yang gubuk asmoro apa? Kodang kuning. Milih. Milih Mbak Oris ya. Gubuk. Oke. Ayo. Ayo.
Oh nyingkar-nyingkur. Wiwitane. Iki Nyingkar dobleng nyingkur. kabeh iki. Jangan ngebleng dong. Iya. Nyingkar nyingkur nyingkar ganti Mbak Tatin Lingsem yen iki ya termasuk anu ya sing kok ciri khasnya Mbak Tatin ya Mbak Elisa. Ciri khas tebian ketok saiki. Ket bayaran 75. Heeh. saya tapi Angge lelampahan kang kahuri. Tresna tulus nadyan ora tresna tulus. Piye? Terus nah tulus ya entok. Ya kan gonamu. Ya, ora apa-apa. Napa apa Mbak? Ora apa-apa, lagur tresna to. Oh, Ora masalah. Tenane, oleh ditresnani sapa wae? Boleh. Allah. Silahkan. Tresno loh. tresna. Lah ya tresno iki Ya, sesuatu. ini kan semuanya juga tresno sama kita semua ya orang. Iya. Oh iya iya. Sing penting ora punjul. Punjul ya entuk karmo. Punjul sithik. Mangga. Nggih, monggo. Yen liwat aku kelingan gubukane biyen tak goleren ning jaga kabeh tulisan warna tentang kasih sayang
Ben saya regeng ae sing saangkatane Mbak Tatin. Bu Neti karo Bu Wahyu. Cocok. Angkatan apa iki? Loh kan sekolah zaman sekolah itu Iya, kan tapi kan ini setara-setara gitu. kakak loh. kelas. Ya kakak Sama- kelas tapi masih itu kan satu misalnya kelas 3 sama kelas 1 Enggak, atau kelas 2. enggak ketemu. Jauh. Jauh. Oh iya. Maksudnya beliaunya sudah lulus, saya baru masuk. Beliaunya ini koyo adoh banget ora. Monggo Mbak Wahyu monggo. Bu Neti. Seperti ra guys. Ora. Ora satu seperti. Bu Pras ngene iki lho. Aku sisa. Bu Pras aku sisa. Bu Pras ini ngomong kok saya ya. Gong. Ngono jebul. Gongnya dong sih. Mangga. Monggo. Ini ada apa mundutan tadi podang kuning. Podang Kita persembahkan kuning. juga untuk ketua yayasan Bruder Petrus. Nah, kita hadirkan, kita sajikan podang kuning. Nah, kita tetap di apa bawani ya, Pak? Ini berdua. Hmm. Suara Bawani. ora krungu suarane. Langsung wae kok jane wis bengi. Wih lah. Kok kesusu toh, Bu? Iki Susu mengi. pentasnya sen bengi. Oh lah. Dibawani. Ya. Yo, derek Iya. Mas Gading. Sapa sih? Monggo Bu Neti. Pingsut nek bingung pingsut. Nadyan wujud temong peksi agawe talineng brangta. Ayo Bu Wahyu. Alus manis nang Mas Gading. Pripun? Bu Wahyu menika kan guru. Nggih. Nah, aku mau tanya boleh ya? Boleh. Suka dukanya jadi guru mengajar murid itu paling nyebai niku napa Bu Wahyu? paling nyebai. Ya, apa kira-kira? Pakai mic-ku biar jelas. Kok dicetakake? Ya. Enggak ada yang nyebai. Oh, enggak ada yang Nggak nyebai. ada. Tenane. Ya harus sabar. Jengkel Nah, apa? jengkel enggak apa-apa, tapi tetap harus melayani dengan baik. Wah. Iya dong. Yang paling Nanti nek nyebai terus muridnya yang milih nyebai piye? Oh gitu ya? Iya. Berarti kudu senyum terus ya? Betul. Coba Bu, nek ngulang pripun Bu? Anak-anak. Coba Ampun. disepil sedikit aja gitu loh. Disepil cara mengajar gitu. Coba Bu. Hei, sama nang ora. Wah, Medeni mana? oh, galak berarti. Galak ini. Ngomong Guru killer ini berarti. Cetok wis ketok ya. Killer Menang ini. ora? Bukan galak. Tegas. Tegas. Nek muridnya rame terus ngaten pripun Bu? Enggak apa-apa, kita diam. Oh enggak apa-apa. Nggak Gurunya apa-apa. yang diam Kita ya. diam, nunggu. Iya, sabar tenan berarti. Ya. Bu Neti lagi. Kowe lagi Terus, pisan to? Kowe iki pisan gaan. Ora apa-apa tuwa. Ya ora. Sing adil, arep onom kuwi aja. Wes suwe kan kula Golek isi podang jenar iba bunga hatiku. Jan Makser. Nih. Bukti besti harus bersama-sama. Barang Nyanding bisa dadi tombo. sing siji kesusu. Dilarem nendi Mbak Neti ya. Bali. Bali. Ora apa-apa.
Bali lagi libuan. Iya, iya. Yo. Sudah bawanya sudah. Oke, monggo. Celuk, celuk. Yuk. Esok awan ning omah wis ora krasan kaluyuran anggur sing sayang
Sami gonjang kancing langit kelap-kelap Leragincang resang mawe gandruk Anakku nggih punta lan kowe kembar nggih Bu wonten dawuh inggih Bu inggih Ibu kadangmu Bratasena tumandang babat Wanamarta nanging punipun antuk sasmitaning Jawata menawa bakal ana nugraha gedhe tumrap anak-anakku para Pandhawa nanging srananing lahir angudi kardi ing batin ngesti marang Hyang Agung kula Pandhawa putrane Prabu Pandhu bocah lima manunggal dadi siji ibarate driji lima yen megar merdika yen genggam santosa inggih Ibu nyuwun pangestu Ibu ayo kembar enggal sumusul marang Kakang Dimas Werkudara kena dayane apa ora iso mubah ora iso musik wah ora iso nglawat wah Truk ngopo ana watu iso omongan ana sesuatu ana swarane ora ana wujude nang endi Gong ana kuwi tenan ora Gong Truk paran ana wah lho kuwi wah, kudu lunga. Kok Gong? Njaluk tulung barang ya, Gong? Wah, iki mulai ora beres iki. Ya meniki do lagi metu-metune. Heeh. Ning kene wae Gong ndak pangan buta apa-apa ngene kono. Heeh, ning kene iki wae. Wis ben Sarmadi men dhewe iki. Anu, Ndara Permati. Ayo, wong ampuh kok kok bar entuk pusaka barang to. Heeh. Wah, Ibu Kundi, Punta kakangku, Permati kembar. Wah, aku susulan, aku tulungono. Wah, duh Kakang Mas, boten nginten yen Kakang Mas Bratasena kasangsa wonten mriki. Nanging Kang Mas pusaka paringanipun Begawan Anggara Parna menika mugi saged dados sarana waluyanipun Kang Mas Bratasena. Wah. Bagus Permati, wah tak trimo banget nulungi karo kakange. Iyung, nggih Kang Mas ning ampun ngampleng to. Menika sampun sak mestinipun ya. Wis ayo Permati, wah tak kanthi mbajutke laku.
Gone awake dhewe babat alas mertani ya yasa negara anyar iki. Pun Kakang Yai Dandun Wacana Yai Dananjaya lan sirana kula Sedewa. Wah, yo piye Yudhistira kakangku? Ana apa? Kowe iki ora tenguk nang kene. Senengane kok. Iya mundur. Wah, nyerimpeti. Kula wonten dawuh sapa sing nyeluk kowe iki? Wis saka pangrasaning pun Kakang, iki kaya wis bakal antuk trontong-trontong pepadang. Nggone awake dhewe nedya ngupadi panitisan jumbuh kelawan sabdaning pukulan Hyang Bathara Darma. Lan ora suwe maneh negara mertani bakal kababar kamanungsan Yai. Yo, kalamun mengkono kabeh mung kudu ikhlas lahir batin. Patih gedene ranjamak ning kene. Wah, kowe iki mbok ya rumangsa awakmu gedhe. Dol kowe. Waduh. Arep lapor kowe kleru aku. Ana padha Kanjeng Dewaji. Nyuwun pangapunten yen kula nyela-nyela. Patih sapu jagat sajak sumengko. Ana wigati apa sinuwun? Dadosna ing ngawuningan bilih negari mertani dipun risak titah ingkang salah damel, dipun rusak kayan titah ingkang salah damel.
dawane hawa panas ana ing mertani. Jebulna satriya kang wani mlebu ana ing wewengkonku ya negara Kajiman Mertani nanging ingsun wis uninga lamun sira iku para satriya Pandhawa 5. Nun inggih dahat kasinggihan lajeng paduka menika sinten? Kauning ana Raden. Ingsun iki Prabu Yudhistira ingkang mengkoni wana mertani kene. Lan iki uga kadangku Pandhawa inggih. Menawi tetela paduka cikal bakal ing mriki, kula nyuwun gungan keparenga paduka mangestoni anggen kula badhe bebadra wonten meniki.